Wis nek Pak Didi sik lho. Jenengan riyen. Ayo. Lah iya karo awakmu kuwi bol kok ngenyang ae. Wong mlayu, wong mlayu. Wis lho kok kan masak piye nek laku ki. Kok ngenyang. Lah iya ngenyang. Ngono kok bangga Gusti Allah sing salahne. Rumah sammu iku adikmu. Lah iya. Angger nek masalah Gusti Allah sing mok cagak. Lah kowe ya. Kowe kok di ngei suara lo. Oh ya demen-demen ngono ke lalir Gusti Allah. Mir gede ra to. Kerembuk-kerembuk boleh iki tapi. Jane munggah mudun balik kene ping 100 nek bendina kuru dhewe ngadu. Nyapun, Mak. Anu biasane menang. Oh, aku dak ngomongne lho Mak ya. Ora apa belas lah iki. Iki wis bar, sampean iki yo mulai sing terakhir. Mulai dicucuk. Ini 120. Pak, nih, Pak. Akeh 129. Tas. Aku ki asine ndak pengen dusangku kae. Aku pengen sangku koyo biasane, ya 3000, ya kadang ndak sangon, kadang 5000. Kadang 6000. Pengen ngono. Pengen ku ngono. Nasihat buat aku, Mak. Tetap pengalaman lo ya iki, pengalaman lo jodo. Ora terus-terus ne. Engko usus mucul ning jero raruh lo. Tuwak kecilan ae. Lah tangane lho, tangane lho. Maren iki. Lucu yo. Mari langsungan le masuk angin opo, Maren? Urung. Urung. Ndok kok kono lho. Jarane arep njung gapo. Dan Cek tomat ditanggap lho. Wis sampean. Mulih, terus
Hiburan udah sini kawan merayu terhibur nih. Terhibur. Tapi tak kuat sih. Lalu mulai. Tak definisi demen sing luar biasa. Oke, stres nih. Lai stres. Demen karo kowe terus ati stres. Ini atine karo batine jarene aku seneng karo dheweku lho. Koe oh. Kodame sing ngomongi, Des. Heeh, sing ngomongi kodame. Kodame apa terjadi, Mas? Ada apa kodame? Ini kodame ya. Bulus mengkurep. Ngono iki lek anake koceh diseneni ning bapake dhewe ora duwe ati. Bene lho, nyat ora ati iki sebarang bener lho. Tak buluk cangkemmu lho. Wong aja ngomong. Ya iken nangwe omong. Kowe apa ndak ngucas riane wong loro sing gawe sapa sing ndak aku ndele. Yo. Dadakan tak lanjut tak kelar. Jangan. Pilih bol. Kak saya. Benar tu. Yang dia ngono lo. Ya. Dia mau janji lo. Ya. Rekaman lo ya. Rekaman. Wah, Jos. Rekaman lah dewe, kue. Ledak syukuran gak. Apa lo? Mau jadi 2 tahun lagi. Tidak apa-apa. Itu gue rakok. Tukono speaker aktif cili lo kang se. Kena yang berikan itu lo. Tukono speaker aktif, cilik unel sik. Proyek kok ya. Gerobakmu kan kok lali ra kok gowo. Sik arep foto ya ngene. Wis ana ngene. Guna ngene. Aku arep ngali. Jan ngopo-opo lek ning kertas. Sapa? Kabur. Nadin. Ora ora rukun ngono lho. Oh, langsung semua ngkrak. Porto. Nadin. Karo pekane anu kuwi. Ben ki terus Kang Pur mulai ya arep ngalih. Ora Kang Pur sing rukun ngene lho aku ya ngono. Sama iki. Cukup. Kaya podo musik. Bar. Lek kowe jan dikalani Mbah Nan tenan bar. Yo. Diwi ya tak ngko diwi. Nang dadekmu. Pas videoku pas nyeteng samane hilang ya kayak. Yang gini ruame ya guys. Oh, ini kayak saya hilang. Nanti HP ya. Mbak Midol. Iya mas. Menurut pengalamanmu ya, effort terbesar laki-laki neng awakmu ya apa sih pernah mau alami?
dirabi mas wes. Gue urung buat alami lo maksudku ki. Apa? Piye yo bukti sayangnya wong lanang sing pernah mau alami apa sing menurutmu besar banget no. Apa ya mas biasa kabeh mas. Apa sing besar mas? Janjine ditepati. Janjine ditepati. Heeh. Karek janji sing piye kuwi? Tapi lek sampean ngomong kuwi dilarani sing piye ngono kok aku lagi iso. Wah wes lek ngono ya wes apa? Apa? Dilarani sing paling loro. Heeh. Dilarani sing paling perak. Aku ngegep langsung gendaan ning kos mas. Ki loro mas. Nyetuki. Ngegep mas ya Allah. Kira-kira ning kos ki remi apa nyapa to Mbak kuwi? Iki rasane sumpah iki nyumata iki. Ki to. Tangane ndredeg ya to. Bengok ra iso nangis gak iso. Awak ces. Awak ces rasane iki setengah muter tenan mas. Pokoke dunia koyo amblek-amblek kok to. Rasa sakit sing paling parah sing dialami deh ngegap ngonangi kancane ngoncani pacare ning kos karo gendane. Jos ya. Tapi ngono ki digawe santai. Yo tak gawe santai lah ngopo. Iya. Ya lek saiki santai nek mamangane gak iso santai ya. Mamangane gak iso santai. Saiki yo santai lah koyo wong lanang. Jane apine nang kono ya. Heeh. Ngene.